Nomor 10 sebutno tambahane sing diarani isim tasniyah yuk garis nulis nak sing kuno mau garis yang ini sebutno tambahane sing jeneng isim tasniyah. Isim tasniyah kuwi tambahane alif karo nun wis gawe nang dhewe. Sama. Isim tasniyah iku akhire duma sebut. Jadi sing jenenge tasniyah kuwi tambahane alif karo nun ya. Misale muslimani iki jenenge loro Kang diarani kalang ya iku kang makan disusun-susun ya kan